Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, saniki pembicaraan ini bahas masalah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, innallaha ta'ala akhfa khamsatan fi khamsatin. Gusti Allah ngrahasiakno perkara 5 tapi dideleh nggo panggonan 5. Nek Gusti Kanjeng Nabi dawuh senajan barang niku dirahasiakno tapi dituduhno panggonane, berarti kena diluruh. Rahasia tapi bisa dicari dan bisa dibuktikan. Nomor setunggal, innallaha ta'ala akhfa ridahu fi ta'atin minat ta'at. Gusti Allah ngrahasiakno ridane dideleh nggo amal bagus siji, tapi amal bagus siji iki dicampur paring pirang-pirang kebagusan. Niki nek dicari secara apapun sulit, tapi kalau dicari melalui pengajian mudah. Mulane ngaji niku nggih penting. Nek iso ndeleki niku digandeng. Innallaha ta'ala akhfa sukhtahu fi maksiatin minal ma'asi. Gusti Allah ngerahasiakno bendune dideleh nggo maksiat siji, tapi maksiat siji dicampur pirang-pirang kemaksiatan. Niki nek dimaknani secara logika, ana wong kecilik ibadah terus bareng ngelakoni elek mek pisan, pas bendune Allah apike ilang blas dadi ahli neraka. Lah ridane Allah nggih ngoten. Dicampur pirang-pirang keapian. Ana wong kecilik blas gak tau nglakoni apik. Pas nglakoni apik pisan oleh ridane Allah. Dosane bersih di ngapura dadi ahli swarga. Niki nek dicari secara logika sulit. Carane goleki gampang. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ridhar rabbi fi ridhal walidaini wa suhtur rabbi fi suhtil walidaini. Ridane Gusti Allah apa ajare ridane wong tua loro, bendune Gusti Allah apa jare bendune wong tua loro. Mulane kula kalih panjenengan hidup niki nek benar-benar mendapat ridha dari kedua orang tua, yakin ahli swarga. Kalau dibendoni kedua orang tua, yakin dari ahli neraka. Quran dawuh, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'aw wa bil walidaini ihsana. Taatlah kepada Allah, ibadahlah kepada Allah, dan kamu harus selalu memperbaiki kedua orang tua. Ibadah tapi na wong tua gak apik, gak iso diterima karo Gusti Allah. Gak ono gawene ibadahe. Apik na wong tua tapi gak ibadah, kesasar lagune. Mulane loro niki kudu gandeng. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a ditambah wa bil walidaini ihsana. Ya apa carane mbagusi wong tua loro? Terus ayat, imma yabalughanna indakal kibaru ahaduhuma au kilahuma wala takul lahuma wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barangkali yang berdampingan dengan kamu itu adalah kedua orang tua yang sudah berusia lanjut. Wala taqul lahuma jangan berbicara keras kepada kedua orang tua.
Seharusnya wakul lahuma qaulan karima. Berbicara kedua orang tua harus menunjukkan hormatnya kepada orang tua. Dan sewu wong tua wis tuwek adoh omah cambang nang wong tua. Bu, Pak, kula niki sangat kasih sayang datang sampean, Pak, tapi mboten iso bales napa-napa. Namun kula matur saestu, Pak, Bu, pun sampai kangelan. Sawahe monggo didol mawon ngene. Nggih ya. Lho nek sawah wis didol payu ya nak tak dol. Nek saged pun bapak sing nyekel arta ngen mundak ilang pun sepuh kula mawon sing nggawa ngene-ngene. Tadi nek wong tuwa niku wis iya terus yakin tercapai apa cita-cita kita di dunia bahagia, di akhirat masuk surga. Para hadirin, enten cerita. Lali kula jenenge kitab niku. Namine Kiai Barseso. Kiai Barseso niku tenggene jero imaman mboten nate medal, suwene 70 tahun. Tapi matine nyemplung neraka. Napa sebabe? Nalika tenggene imaman ditimbali ibuke pun janda. Barseso Barseso mboten semaur. Ping 3 wong tuane ngomong nek ngono anakku iki wis gak roh karo aku. Wong tuane ngomong tok anakku iku wis gak roh karo aku. Apa yang terjadi? Niku zamane Nabiullah Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihissalam kagungan musuh jenenge Fir'aun. Orang yang luar biasa. Tapi Fir'aun selalu berusaha golek sesepuh sing dungane mandi. Ya apa carane iso ngalahno Nabi Musa alaihissalam. Nggih, banyak petunjuk. Menawi panjenengan anu nggih tenggene Yai Barseso. Yai Barseso niku apa yang diucapkan cospleng sekali jadi. Nah, Raja Fir'aun sugih kepingin berhasil tujuannya. Nanggone Yai Barseso nggawa dinar sak gelasing. Kanggone Fir'aun dudu apa-apa nek sak gelasing mawon. Teng mriku nggih ya napa wong sowan tenggene wong kaya ngoten. Yai kula sing sowan Yai. Nggih mboten digubres mendel. Sese Fir'aun mikir-mikir. Yai iki duwe bunyai. Sowan nang bunyai, nuwun sewu bunyai. Kula niki kepengin didongaaken kali Mbah. Sing intine kula kepengin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Niki dinar bunyai setunggal glangsing. Kula aturaken jenengan hadiah. Wong biyen niku wong wedok roh dinar sak glangsing bingung. Nek wong wedok saniki mboten, polane ya gak duwe. Bunyai munting. Nggih Sang Raja panjenengan mriki mawon. Kula tak sowan. Pengak-pengok Yai. Kula niki bojo sampean. Kula kepingin roh kasih sayang sampean ten kula sing secara jelas. Niki lho Yai, kula diteri raja niku dinar sak glangsing.
Jenengan masih mboten mantuk, jenengan masih mboten jawab iya. Nek jenengan cinta kali kula jenengan toleh. Nggih. Mulane nek lanang arek wedok niku nek saling menyintai, arek lanang ketip-ketip, arek wedok mesti balise kiyer-kiyer. Dadi nek ana ketip ambek kiyer mesti sambung. Hadirin. Tiba bar sesa niku wau krana cinta nang bojo namung noleh tok. Ilate dibatek kali malaikat Jibril sampai teko. Betul. Imane dicabut, sak roe dicabut. Imane disawatno nang gone asu, asune dadi asune Sahibul Kahfi, dadi bar sesa nang neraka, asune Sahibul Kahfi nang swarga. Niki namung gak hormat nang gone wong tuwa. Nggih ngeten iki ana cerita gara-gara kiai ana asu munggah swarga. Ridane wong tuwa niku subhanallah. Luar biasa. Mulane anak-anakku kabeh yang tercinta, siswa-siswi sungguh supaya kasih sayang dan tidak pernah melukai hatinya orang tua. Hasil tujuan. Ridho Rabbi fi ridhol walidaini wa sukhtur Rabbi fi sukhtil walidaini. Pendune Gusti Allah sebab pendune wong tua loro. Ridane Allah sebab ridane wong tua loro. Para hadirin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwane Kanjeng Nabi Nyai Khadijah. Awakmu saiki golek pembantu. Nek cara mriko disebutno budak. Budak niku enten pasare. Barang niku nek nggone pasar kathik didol. Cara rega niku dewe-dewe. Tadi dipasang merek dewe-dewe. Awakmu golek rega sing paling larang. Yo sehat jasmanine, sehat rohanine, hebat nyambut gawene. Kena dipercaya tadi budak. Nggih, mereke larang. Duit sambil bayar kabeh. Bareng budak niki dijak mulih. Dereng teko dalem. Malaikat Jibril alaihissalam sowan datang Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril ngendika, Rasul, Nyai bonangsal budak pilihan. Tapi budak pilihan niku kula tingali catetan teng neraka niku. Namine budak niku digantung nang neraka. Berarti niku ahli neraka. Mulane mungkin nek sampun dugi ngriki jenengan ridhaken budak niki langsung dimerdekakno tur mboten usah mlebet dhateng daleme panjenengan. Mergo gak pantes banget nek ahli neraka iso pinarak nggo daleme Kanjeng Nabi. Saestu ditemoni teng jaba. Budak didhawuhi sepurane sing akeh. Awakmu gak iso melok nyambut gawe nggo kene. Nangis widae. Lah yo napa lek kula balekaken arta jenengan gak usah dibalekno. Aku wis ridho. Dadi awakmu tak merdekakno, gak usah melok nyambut gawe ku kene. Kejaba njaluk sepuro matur nuwun dadi wong merdeka.
Kanjeng Nabi dawuh, aku gak iso nyangoni apa-apa. Iki tak sangoni kurma majul. Kurma majul niku senes ajwa. Nek ajwa mboten enten sebesar itu. Kurma majul niku gedene sak padha jambe. Jadi gedene sak padha jambe. Rasane kaya ketan. Enak. Matur nuwun pamitan kali Kanjeng Rasul. Kurma niku dipangan kali mlampah. Dipangan kali mlampah. Bareng dipangan karo mlaku. Dibae kethu-kethukan wong ngemis. Iling-iling wong ngemis niki kalah gagah kalah anggak karo budak niku nyeluk ning. Jenengan dahar napa ning anu yo. Diparingi Kanjeng Nabi kula niki wau kurma. Ini kula cedhak kali mlampah, ati kula seneng. Niku kerene kula tedhone napa ning ati kula anu weteng kula niki lesu. Karek separo ya, mboten napa-napa niku. Subhanallah. Jadi kurma sing dicokoti niki karek separo dimehno. Pas ngemehno niki dibarengi ridane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho niki lho langsung Kanjeng Nabi niki dirawuhi malaikat Jibril. Budake jenengan padosi jenengan wangja wangsul mriki kula tingali kok saniki namine dicenter nunggu swarga. Ditimbali jak mlebet teng dalem budak. Nggih Kanjeng Rasul. Kelakuanmu sing apik iku apa? Budak niku mboten enten saene Kanjeng Rasul, kit pucuke rambut sampai teko sampai teko sikil, sampai teko tungkak. Niki kenging diarani bletok jeblok sing mboten saged dirijiki. Ora ngoten nggih Kanjeng Nabi dawuh. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, "I'lamu annal khayla qad yakbu wa annas sayfa qad yambu wa annan nara qad yakhmudu wa annal insana mahallul khata' wan nisyan." Ketahuilah kuda pembalap pun terkadang jatuh. Pisau yang tajam pun terdapat rompang pula. Api yang menyala pun akhirnya mati. Manusia sebaik pun terletak pada manusialah kesalahan-kesalahan dan kelalian-kelalian. Mulane menungso iku gak iso nyimpang, ya ana apike ya ana eleke. Dadi sing tak takono awakmu, kon tau nglakoni apik ya apa? Mboten ngatos anjenengan. Sedekah kula mboten ngerti sedekah. Sedekah iku weweh. Nggih. Nek weweh nggih tasik niki wau Kanjeng Rasul. Sak lawase urip kula mboten tau weweh. Kula jenengan paringi kurma majul, kula tedha kali mlampah. Ati kula ayem. Tibake kepapakan tiyang ngemis. Kantun separo karen kula niku dijaluk. Gini ku kula tau sedekah pisan niku. Kanjeng Nabi subhanallah. Tibake sedekah pisan dibarengi ridane Allah. Dosa kecilik sampai gede lebur karek apike. Gak ngunune kon kok sampai nrimo kaya ngono. Nglakoni apik pisan dibarengi ridane Allah. Wong tuwa kula niku lho Kanjeng Rasul, mak kula, ibu kula, mbok kula niku cerita. Wis dolanak kon dadi budak wong anjane gak duwe. Tapi aku selalu kasih sayang nang awakmu, awakmu tak dongakno oleh pangapurane Gusti Allah. Gini ridho Rabbi fi ridho walidaini wa sukhtur Rabbi fi sukhtil walidaini.
ridane Allah apa jare ridane wong tua loro, bendune Allah apa jare bendune wong tua loro. Lha sangka niku kula kalih panjenengan monggo bareng-bareng macaaken Fatihah dumateng wong tuane dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Liridhallahi taala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin, Quran dawuh siru fil ardi panjuru. Kula kalih panjenengan ayo sing sregep nglencer nang diae. Perlune panduru. Kita supaya ngerti apa sejarah, apa pembicaraan dan lain sebagainya. Kula niki biyen mboten tau nang pundi-pundi. Angsal pangestu panjenengan kula niki saged ten Mekah niku tasik ping 50 gangsal. Nggih. Tasik ping 50 gangsal. Berarti jek kepengin rono. Bojo kula ping 50 kalih. Pas nalika ajenge umroh transit Singapura. Omong-omong kali wong Singapura. Padahal wong Singapura niku Hindu. Terbesar agamane Hindu. Cuma toko niku senajan bentuke sing didol niku padha di antara sebelah kanan sebelah kiri niki ana tekene dhewe-dhewe. Sing sebelah kanan diteken halal, sing sebelah kiri diteken haram. Kalau yang membeli itu kelihatannya santri, ditunjukkan sejelas-jelasnya. Ini betul oleh itu bahasa haram. Ini mas sekarang. Itu ten Singapura. Singapura ini duit Indonesia betul payu ten kriko. Nah, kalau ngomong kali wong Singapura. Singapura ini negara cilik. Subur makmur. Kula dikandani pun ngomong ngoten Pak nggih. Niki mboten kok negara. Singapura niki bagaimanapun sekali Majapahit tetap Majapahit. Ngoten darene. Malih ngomong-ngomong teng riku rada suwe. Kenek napa kok sampe ngoten? Nuwun sewu. Kula nyeritakno Eyang Gajah Mada. Majapahit. Majapahit sampai iso ngambakno daerah nang liya negara. Ini bukan karena peperangan, tapi karena kasih sayang kepada sesama. Sing diceritakno siji. Singapura niki ribuan tahun. Negara tandus, daerah tandus sing mboten enten hasile napa-napa. Wonge melarat-rat. Tapi krana perjuangane Eyang Gajah Mada, saniki dadi daerah subur makmur. Gemah ripah loh jinape. Napa sebabe? Biyen niku saklawase mboten enten banyu. Tapi Eyang Gajah Mada mlebu mriki diatur karo Eyang Gajah Mada. Dipekno banyu dugi Sumatera liwat saluran air di bawah tanah sampai tenggene Singapura. Singapura sampai saniki dadi daerah sing subur makmur. Karena niku terima kasih datang Eyang Gajah Mada. Singapura Majapahit tetap Majapahit. Jadi Eyang Gajah Mada niku ngambakno daerah bukan karena peperangan, tapi karena rahmatan lil alamin. Para hadirin, kula nek eling kaya ngoten subhanallah. Majapahit iki
kenal karo wong Singapura sampai kaya ngono. Lah niki nek dirasakno zaman keraton niku napa enten pun alat sing canggih nerobos air liwat saluran air di bawah tanah sampai tembus ten Singapura. Nek kula ngarani kok dereng enten. Wong dalane sepur durung ngono. Lah niki diarani wong tuwa-tuwa nek ngarani sabda pendhita wali. Dadi anjene sabdane mandi. Lah niku kula kalih panjenengan monggo kita ungkap sejarah niku. Ora usah ingkang minulya. Niku wau nomor 1, nomor 2. Nomor 3, innallaha ta'ala akhfa waliyahu bi qaryatin minal qura. Gusti Allah ngrahasiakno kekasih. Dideleh nggo siji daerah siji iku dicampur karo pirang-pirang daerah. Lho niki nek secara logika angel ngeleki, nek ngono ndeleki waline Allah iku ya apa carane? Padahal kanjeng Nabi dawuh la ya'riful wali ilal wali. Gak kenal karo wali nek gak padha waline. Lah niki ayo diji. Sing marai dadi kekasih Allah iku sing ngendi? Liwat dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabe namine Bughyatul Mustarsyidin. Teng mriku Kanjeng Nabi dawuh, wong mukmin muslim nek mati siji disuceni, nomor 2 diulesi, nomor 4 disembayangi, nomor 5 dikubur. Wong mukmin muslim iki nek wis nggo jero kubur ditinggal karo keluargane mulih mesti diparani malaikat loro jenenge Mungkar wa Nakir. Lah teko endi malaikat nang kuburan niku? Teko dhuwur mengisor. Lho kula ngomong ngene gak percaya ayo dicacak lho ngene. Engko lak teko ndukur menisa temenan. Lah saniki jek gambaran, cek gak iwuh-iwuh sapa sing mati. Supaya gampang gak kangelan wong gambaran mawon. Sing mati jenenge Husain lho kan. Ngene nganggo jeneng liya, malah kaya-kaya didongakno nang mati lah mboten ngene. Jenenge Husain. Ah, Husain mati. Nih, bareng wis dikubur ditinggal karo keluargane. Malaikat Mungkar wa Nakir teko. Tahu kula critakno teko dhuwur menisor. Begitu ponten ngandhap pintu dhuwur terbuka. Cahaya sing metu. Langsung ditegur Mungkar wa Nakir. Assalamualaikum Mungkar wa Nakir. Dijawab waalaikumsalam. Kadhe nang ndi? Kadhe nggugah Husain. Ka iso. Ngoten e. Kon kok iso ngomong gak iso iku kon iku sapa? Aku iki kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang aku tugas gak peduli. Lek awakmu meksa tak kandhakno Kanjeng Nabi. Malaikat Mungkar wa Nakir niku senajan ya napa, nek krungu asmane Kanjeng Nabi wedi. Kanjeng Nabi dawuh, mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Malaikat sujud nang Gusti Allah. Boten hasil Gusti. Ya durung tutuk tugasmu. Liwat pintu sebelah kulon. Ada ngliwat pintu sebelah kulon, langsung pintu terbuka. Cahaya metu. Cahaya ulu salam, assalamualaikum Mungkar wa Nakir. Waalaikumsalam. Kadhe nang ndi? Buka Husain gak iso. Dari Mungkar wa Nakir aku iki tugas lho aja ngono. Husain kecil iku tak mong. Mulane Husain iki dijono ngalor miring ngulon, polane sedina suwengi nglakoni sembayang 5 waktu ngadep ngulon. Upama aku maksa Kanjeng Nabi dawuh, man hafidha
alas shalawatil khamsi akramahullahu taala bi khamsi khisalin. Sapa wong sing iso njaga ngapiki sembahyang 5 waktu dimulyakno karo Gusti Allah 5 perkara. Siji, uripe gak kangelan. Nomor 2, gak ono pitakon kubur. Nomor 3, iso nrimo kitab nganggo tangan tengen. Nomor 4, liwat siratal mustaqim kaya kilat. Nomor 5, dakhalal jannah bi ghairi hisab. Iki sembayange istiqomah. Cuma yang ada kau ngaji, kau malu ono adan gak diparani. Dan nek kula metu jenengan kebrutuk, wis napa do gak metune. Ya Allah, mongkar wanakir sujud matur datang Gusti Allah. Mboten hasil Gusti ya. Liwat pintu sebelah mburi, sebelah wetan. Nggih. Liwat sebelah wetan pintu terbuka, cahaya metu. Ulu salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono apa kadang gua Husain gak iso. Sopo awakmu? Aku iki poso bulan Ramadan lho. Tadi awakmu gak perlu, gak iso nakoni. Aku sing gak oleh. Kanjeng Nabi dawuh man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Wong nglakoni poso Ramadan dosane bersih di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma amin. Lah poso kabeh sih bene. Nggih. Sing kemalan mokel wong wedok. Tapi nggih di buku ahli swarga wong anjane tanggung jawabe kaya ngono. Nggih. Sujud malaikat. Mboten saged Gusti. Ya liwat pintu sebelah kidul. Liwat pintu sebelah kidul cahaya metu. Takoni karo mungkar wanakir sapa kon? Aku iki sedekah. Jenengan ngetokno sedekah. Besok nek mati sikile bercahaya. Nek ana wong gak tau sedekah blas, insyaallah sikile jeblok. Dene nek dilok mungkar mangkir kok sikile jeblok jare mungkar wanakir, iki gak usah digugah, digejro ae ngono wae. Lani sedekah panjenengan kaya ngoten iki nulak dateng mungkar wanakir. Sujud nang Gusti Allah mboten saged Gusti, kurang siji liwat lor. Liwat pintu sebelah lor, pintu terbuka cahaya metu. Takoni karo mungkar wanakir sapa kon? Aku iki haji maber. Mulane masih gak haji gelem kopian putih oleh ganjaran terus. Soale niki sunnatir Rasul. Bareng pun mboten saged malaikat sujud. Ya Allah Gusti, kula mboten mampu ajeng nakoni Husain. Bener iku ngono kekasihku. Apa sebabnya kok jarane kekasih Gusti Allah? Sebab kula kare panjenengan netepi rukune agama Islam 5. Lho niki lho. Fi qaryatin minal qura. Dirahasiakno karo Gusti Allah. Kata wong mboten paham nek panjenengan sedaya niki kekasih Allah. Mpun bareng dawuh Husain niku kekasih Allah, polane netepi rukun agama Islam 5, malaikat angkat tangan. Lah kula kedah berbuat nopo dateng Husain? Nek niku kekasih panjenengan. Sesuai kali donga kula kali panjenengan, angger wong mati didongakno jembar kubure padang lakune. Nah itu malaikat Kanjeng Nabi dawuh, kuburane jembarno. Dijembarno karo malaikat. Nek nurut kitab bagian niku wau diterangaken dijembarno sampai 75 meter pesagi. Kena ke bal-balan masalah. 75 pesagi. Gusti Allah dawuh urupno lampune, artine padangno lakune. Bareng murup biar sing mati seneng. Tibake Gusti Allah dawuh cendela swarga bukaan kabeh, gandane swarga lebokno nang kuburane Husain. Ya napa harume swarga mboten saged gambaraken. Bareng cendela dibuka, gondone swarga dilebokno nang kuburane Husain. Penghuni swarga gak nrimano, kemberuduk nggo cendela angu-angu.
Sapa? Widodari. Widodari nggih bengok-bengok, Cak Husain, kata ganti jenenge lho. Lho, jenengan sedaya besok ngalami kaya ngoten. Mergo netepi rukune agama Islam 5 tibae dadi wali iku gangel. Wis gak usah topo, gatik uzlah, gatik menyendiri. Tetap ngelakoni sembahyang 5 waktu mesti tadi kekasih Gusti Allah. Para hadirin pun niku mawon mboten dawa-dawa nggih. Sing penting kejaba sepuran-sepuranan kepanggih kula kalih panjenengan iki muga-muga didadekno dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Amin. Awal akhir. Amin. Selamat fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat saudara pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai, lebih-lebih al-mukarramun wal mukarramat, putra wayah al-maghfurlah Mbah Kyai Ismail. Sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak Musbika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati. Segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sanget kula mulyakaken, bapak-bapak asatid, ibu-ibu ustazat yang sangat kami hormati, para santri putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Adakah kaumudan nasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula namung cerita zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sawani lare estri. Lare estri niku sowan tangane karo niki diketingalaken dhateng Kanjeng Nabi kalih mular. Kanjeng Nabi dawuh, lapona teko-teko kok nangis. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, tangan kula niki sakniki keting ciker bungker. Sewakit luar biasa Kanjeng Nabi. Kena opo? Tangan kula niki kobong Kanjeng Nabi. Kobong geni opo? Geni iki sing diarani kobong, impian menjadi kenyataan. Awakmu ngipi opo? Ngeten Kanjeng Nabi, wau dalu kula tilem niku ngipi, rumangsa kula kiamat niku pun teka. Tibake situasine kiamat niku Kanjeng Nabi sangat membingungkan dan sangat menyedihkan. Ya napa lek mboten sedih, mboten bingung Kanjeng Nabi? Sak donya niki piyupan mboten enten.
lemah diganti tembaga, srengenge dindekno mung sak gayukan. Kula mlaku ngalor ngidul ngetan ngulon, mular kula Kanjeng Nabi. Di samping niku enten sing luweh kula tangisi. Enten situasi kaya ngoten niku sing kula tangisi niku bapak kula karo mak kula mati pun dangu. Sing kula pikiraken bapak emak niku nang neraka napa nang swarga. Arang lho wong mikirno wong tuane nang neraka ta nang swarga. Sing akeh wong tuane matek karo anake royokan warisan lho. Niku anggen jumlah lho ngaten nggih. Umpama mriki ana ya tunggale lho ngono. Sing kula tangisi mak karo bapak napa nang neraka napa nang swarga. Tibake Kanjeng Nabi kula nangis ngalor ngidul ngetan ngulon sesuk dicegat ambek malaikat menungso. Nggih malaikat. Lapo kok nangis? Kula niki nangisi mak kali bapak mati pun dangu. Napa mak niku nang swarga napa nang neraka? Bapak niku napa nang swarga napa nang neraka? Aku malaikat nggih. Buktekno. Saiki awakmu nang neraka tak ayomi gak galek kepanasan. Kon rono. Kula mboten ngarani ngetan, rono. Nggo kono kok ana pintu gerbang. Dadi nang neraka niku ana pintu gerbange. Pintu gerbang niku ana tulisane wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Kula waca ngeten iki bene kula panjenengan besok ana pintu gerbang aja diterusno. Iku dalane nang neraka. Sing diarani neraka iku istana api jere malaikat. Mburine pintu gerbang iku ana istana api. Nggo kuno bapakmu ulu salam, awakmu ulu salam nang bapakmu. Nek dijawab berarti bapakmu nggo neraka, nek gak dijawab berarti bapakmu nggo swarga. Makmu yang ngono ulu ana salam. Nek jawab berarti nggo neraka, nek gak jawab nggo swarga. Kanjeng Nabi kula bareng dumugi istana api kula uluk salam nang bapak. Bapak mboten jawab, ati kula padang alhamdulillah bapak nggo swarga. Bareng kula uluk salam nang mak, assalamualaikum mak. Dadak mak langsung jawab, waalaikumsalam, kok kaya anakku Fatimah. Nggih mak. Sampeyan teng neraka mak iya. Kali mular kula nggih mular. Lah bapak ten pundi, Mak? Bapakmu kaya taek ya ngono. Lho lah kok kaya taek, Mak? Iya, biyen gondonya nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Ternyata nggo kene aku gak tahu disambangi bapakmu. Lah kaya taek ya bapakmu. Ngoten. Lah terus bapak niki ten pundi paling-paling nggo swarga. Merono nang swarga. Engko nek kepethuk bapakmu kandhanono aku kongkon nyusul cenang mentas saka neraka. Enak nek iso rundingan kaya ngoten. Nggih mak kula patesan. Bareng kula takon malaikat pundi dalane nang swarga rono. Nggo kono-kono pintu gerbang nang swarga. Tulisane fi maq'ati sidqin inda malikim muqtadir. Iku pintu gerbang nang swarga. Nggo kunungko nek wis kepethuk istana berlian, bapakmu lu ana salam langsung terbuka. Nggih, malaikat. Nggih, berangkat kula Kanjeng Nabi. Bareng enten pintu gerbang tulisane fi maq'ati sidqin inda malikim muqtadir. Kula langsung mlebu enten istana berlian.
Kula uluk salam ten bapak, assalamualaikum bapak. Bapak jawab waalaikumsalam. Istana berlian mboten enten pintune, tapi krana bapak jawab langsung terbuka. Kadang kula dijak bapak rene yo. Kula niki lunggahno bapak ati kula lara. Nggih bapak kula dhewe nggih kula loaken Pak, bapak mak mular disiksa kaya ngoten arep-arep sampean gak tahu nyusul mak. Sampean susul napa? Sampean enake kaya ngeten. Jawabe bapak aja maido. Aku duwe dasar roti-roti kelemben saiki biyen. Apa sebabe bapak nang swarga kok makmu nang neraka? Makmu ngono nek dituturi ndau. Wah. Blek. Ngoten ya. Nah terus bapak ten ngriki lan apa iki? Penggawe aku iki bagi berlian. Morong iki morong berlian. Isine banyu syafaat, banyu teko Telaga Kausar, banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gelas berlian. Jadi penggaweane bapak iki dundum banyu syafaat. Sapa sing ngombe banyu syafaat iki sak gelas, sak lawase gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi bareng bapak niku ngesok banyu sak gelas, eling-eling bapak kula dewi. Kula sing kula ilingi mak teng neraka. Langsung kula jupuk kula gawe mlayu. Nggih dek brengok kalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Kula mboten ngreken. Kula eling mak kula. Bareng pun duki neraka mak kula bengok. Nuwun sewu mak. Kula niku pun kepanggih bapak. Bapak niki penggaweane dundum banyu syafaat. Iku wau kula beto sak gelas kula gawa mriki. Kula aturaken mak supaya mak saged nginum banyu syafaat cek nek mboten panas teng neraka. Kanjeng Nabi gelas berlian isine banyu syafaat. Kula aturaken ten mak, tangane mak rupa genelas. Gelas isine banyu syafaat tersentuh tangane mak meledak. Ngesoki tangan kula kalih niki, tangan kula niki kaya disoki banyu wedang, dadine malih keting ciker bungker. Lare wedok matur kaya ngoten Kanjeng Nabi mular. Sakmono anak wedok nek salihah. Ngebodi wong tuane sampai tangane kesokan banyu umep kaya ngono. Kanjeng Nabi mular. Wis nak tanganmu tak syafaati, tak barokai cek waras. Ya napa jawabe arek wedok? Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi, kula sowan niki mboten butuh tangan kula waras. Cuma kula nyuwun izin dhateng panjenengan. Kula panjenengan ideni tak ganteni mak kula teng neraka. Jerit Kanjeng Nabi. Anak wedok salehah teko sakmono, saguh dadi gantine wong tuwa neraka. Kanjeng Nabi jerit. Wis nak saiki gak ngono. Tanganmu sing kiwa tak gondeli. Ya ambek cekne waras. Tanganmu sing tengen cemplung nang neraka. Ibumu jan salaman. Tibake tangane arek wedok niki dicemplungaken teng neraka, geni neraka mati plus polahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Mulane Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa
hambane, pokoknya hambane Allah niku cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penting kaya ngoten niku. Nih. Tadi dasar cinta datang Kanjeng Nabi niki. Geni neraka mboten iso murub. Nih. Bareng Kanjeng Nabi dawuh iki busana swarga. Wehno ibumu. Nggih. Cene salin sandangan swarga, tanganmu tak gondeli, ibumu jaan bareng terno nang bapakmu. Ki dipethukaken kali bojo. Lah teng mriku masih gak petuk pirang-pirang tahun nggih mboten nate becong. Nggih, mboten nate becong. Bareng kepanggih rangkul-rangkulan, lungguh-ngguh kursi gading kaya kuwati. Jarene Quran, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Tadi lungguh jejer kaya kemanten anyar. Muga bapak-bapak, ibu-ibu, estu-estu saged tumibaning hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Allahumma amin. Tapi mboten oleh takon, lha si bojone papat ya napa ora? Masih papat nang swarga kabeh ya seneng. Niku lakone anak wedok sing salihah. Iso nulungi ibu nggo neraka senajan ejik nggo donya, polahane dibarengi syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, lakone wong mati niku boten sami. Wong mati niku dibagi dadi 5. Sing papat nang swarga, sing siji nang neraka. Muga kula kali panjenengan katut golongan papat. Golongan papat sapa wae? Siji Nabi Rasul. Nabi Rasul niku nek sedo Gusti Allah ngutus malaikat kongkon gawano kendaraan teko swarga. Perlu nih kanggo mapak roe Nabi Rasul. Salah satu gambaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditari kali malaikat Jibril. Pilih pundi sakniki sowan nang ngarsane Gusti Allah karo panjenengan diparingi umur 1000 tahun tapi tetap dari ahli swarga. Kanjeng Nabi jawab, damel napa urip donya suwe-suwe ngoten niku. Wong donya kaya ngeten, mboten enten enake. Palang nang sowan dhateng ngarsane Allah. Dibai sak monten. Niki Nabi Rasul. Nggih. Polane roh dinteni kendaraan swarga. Roh metu teko raga mlebu nang kendaraan. Langsung diimberno nang swarga. Krana roe Nabi Rasul dirindani dahar kenikmatan swarga. Nomor 2. Derajat sing nomor 2 niku wong mati syahid. Lho nek jarane nomor 2 niki wong mati syahid, kula kali panjenengan iji oleh bagian teng ngriku niku. Sapa wong mati syahid? Ndelok. Ana sing syahid perang krana mbela agama mati, mesti syahid. Ana kalane gak perang. Tapi matine syahid. Ngene ku wong sing gelem ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, man salaka tariqan alladzi yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong mlaku dalan niate ngaji
belajar ilmu agama Islam kok dadak mati niki langsung dipapak kendaraan teko swarga diberno nang swarga gak padha karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Contohnya kaya panjenengan budal ngaji mati swarga nggone mulih teko ngaji mati syahid. Jenengan pengen mati syahid napa mboten? Kok gak tepek-tepek ngene iki. Mergo ya pungkasane takonane gak enak lah ngoten nah. Sing enak niki mari ngaji mati dhisik ta ora. Cadangane swarga. Gak padha karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Nomor 3 matine wong mukmin sing gak duwe dosa babar pisan. Sapa? Waline Gusti Allah. Lho wali niki lho kalah karo wong mati syahid. Nggih. Kalah karo wong mati syahid. Blonjo nang pasar tabrak motor tetepi iman lan Islam syahid. Menek klopo rutuh mati syahid. Mlaku nggo embong ketabrak motor mati nggawa iman syahid. Tapi nek ngrutuh ya kasih dosa syahid. Jadi ki totohane kula kali panjenengan. Nomor 2 wong mati syahid. Nomor 3 wong mukmin gak duwe dosa. Sapa? Waline Gusti. Lho kalah ambek wong mati syahid niku. Kalah ambek wong mati syahid. Mulane para ulama biyen niku seneng ngawontenaken ngaji, nggo pundingkan tetep ngaji sebab berangkat ngaji mati niku mati syahid, mulih mari ngaji niku mati syahid niki sing direbut ancane niku ngoten. Dadi kula kali panjenengan gak terasa. Nomor 2, nomor 3 wong mati syahid. Terus nomor 4 wong mukmin sing ejek duwe dosa. Pun gampangane sing mati sapa? Husain lho. Mboten gawe jenenge sampean lho, Husain lho ngene. Engko salah situ tak tuding jenenge engko nang sangkana ndongano mate. Sapa jenenge Husain? Malaikat matur nang Gusti Allah. Gusti Husain mati. Ya. Ajenge kula betakaken kendaraan teko swarga. Aja. Kendaraan swarga iku suci. Dosa iku hukume najis, kotor. Husain jek duwe dosa. Kendaraan swarga gak oleh dikotor-kotori barang najis. Ya babah. Jane budal ya pamlaku ya pamlayu sakarepe. Iya nek jalane padang, ya nek peteng. Iya nek aman lah nek ana rentangan. Jaminan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Iza mata benu adama ing qata'ah amaluhu illa min salasin." Dan ini jaminan. Sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah. Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni cutel. Kula nek manani mboten putus. Tak manani cutel. Kula tahu ngaji, anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni putus. Disambung mbek arek wedok. Daun pinang di atas payung. Kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati.
Paling-paling ya paling tok. Tadi kula malih manani cutel. Mboten putus. Kejaba perkara telu, sedekatin jariyatin. Nggih, harta benda sing digawe masjid, harta benda sing digawe pondok, harta benda sing digawe sekolahan, harta benda sing digawe bangun desa. Niki sedekatin jariyatin sing ganjarane gak iso pedhot. Nomor kalih au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dikembangkan. Padahal perkembangan ilmu niku sing istiqomah tenggene pondok pesantren. Terus nomor 3 au waladin sholihin yadaulah, duwe anak balanang pawedok wong tuwa mati gelem ndongakno. Mulane arek-arek pujian malam Jumat ahli kubur padha mulih njaluk kiriman ayat suci Al-Qur'an. Yen pamiline ora gelem ngirimi ahli kubur padha nangis mbrebes mili. Lagu napa niku? Mari mari berjoget. Astagfirullahaladzim. Mulane panjenengan sedaya niki dadi wong untung nek anake dipondhokno. Saestu untung. Mergo selalu wong tuwa sing nek kuburan iku arep-arep pendongane anak sing saleh lan salihah. Para hadirin, bakas wali, bakas wali. Nah, termasuk almarhumlah Romo Yai Bu Nyai Gus-gus ning sing pun sumaring sing tasih sugeng niki kabeh kekasih Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Mulane kula mriki niki mboten ya napa pados payu, pados pengayoman. Lah kula nek tau ngaji, kan tau ngaji. Cuma enten cerita ngeten. Hadratus Syekh Yai Mail dawuh, Gus, napa Yai? Awakmu nango semelo mlaku nggih. Jam pinten supe berangkat kula mlampah. Sadurunge budal niku didhawuhi kamar masjid sing pinggir lor cedhek jeding ki biyen kamarku. Namung dawuh ngoten. Saiki rono lho menika awak pun payah kula tilem. Tenggene ngarepe kamar niku mboten wani ning kamar ngarepe kamar. Sikil kula ode-ode. Iniku kula pertama kali dipanggil Nabiullah Khidir alaihi salam. Kula niki dikebyoi godhonge kaspe tapi sak wite sak woe. Dikebyoi kula ngleleh. Mbak Nabi Khidir dawuh, carane wong ngaji ku ngene. Kiwite kaspe dadi awakmu seneng kaspe kok woe tok. Mergo sing ditandur iku ya wite, kudu seneng karo wite. Godhonge kena digawe Pak. Dadi wong seneng ngaji niku aja siji tok. Nek iso diratani. Ayo nang mburi
Nggih. Jak ten wingkinge masjid tak dudono gudange ilmune Mbah Zaid. Nggih. Mboten ngerti kula ten budhe masjid jak munggah ngantos dhuwur. Wis teko kene ae. Ilmune Mbah Zaid iki waduh mudhike. Tene. Wis teko kene ae. Mudhun. Bareng pun mudhun kula didhawuhi iki awakmu oleh bagian pulpen emas. Dadi iki nek jarane waris iki aja diceritakno sapa-sapa nek aku durung mati kok ngoten rene. Wong malih nang aku nang ndika ngoten rene. Dadi kula niki teng mriki nggih blas gak ngaji. Ngoten lho nggih. Engko nang terus kabeh tiron wis enak mrono gak ngaji ae ngoten. Nggih. Dadi blas mboten ngaji. Tapi nopo sing didhawuhaken iki kula dherekaken. Wong kula nek ngaos teng mriku mesti kok ngarep dhewe. Saking kepingine oleh barokah ilmu. Tapi nek Yai Mail niku maos Al-Fatihah langsung kula tilem. Lho nggih, tilem. Dadi mboten ngerti sing diwaca kitab pira ya garo. Tapi nek Yai Mail terakhir niku maos Al-Fatihah kula nglilir. Nah saiki yang ngono gak apa-apa lho ngono-ngono. Amblas temen sidoan ngoten. Ngoten. Dadi Yai Mail ngaos dalu niki sampai jam 12. Kula nggih ten ngajenge ngene nggih, tapi tilem. Masya Allah, tibake turu niku enak barokah ngono. Mulane dadi santri kudu sing pinter turu ngono. Allah ya Karim. Ngoten niku kula terus dipepelaken kain. Enten tulisannya Arab putih. Wis lungguh kok tengah kono ya. Alhamdulillah. Jadi tibake wong meguru niku enten sing ngoten niku lakone. Jadi kula blas mboten ngaji, tapi kula didhawuhi karo Yai. Nek ana wong butuh ngaji layan nono. Kata wong laken kula gak ngaji murung ngaji iso ngono alhamdulillah. Sak monten dawuhe guru. Nah saniki ngrantos Gus-gus mawon nggih. Napa malih Gus Syafiq niki ngene. Bene ana santrine sing disabda. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kali panjenengan hadir niki nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dadi dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Awal akhir. Amin. Selamat bidini wa dunya wal akhirah. Barokah hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ismail Al-Maghfurlah sak putra-putrane. Allahumma amin. Lan muga-muga ngelmu sing diparingaken kula kali panjenengan dadi ngelmu sing barokah lan manfaat nggawa slamet lahir batin donya lan akhirat. Punika mawon boten dawa-dawa, kurang lebihnya mohon maaf. Kenditen sinten pun tapi kula tak ndonga lho ngoten nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki donga tinggalane Yai Mail. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kabiru antal ladzi la yahtadil wasifuna liwasfi azamatihi bihaqqi buduhun
ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina kulla asirin bijahil basirin nadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarzuquna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwin wa tumidduna tumiddahum fi kulli waqtin wa khinin bimadi fadlika ya arhamar rahimin. Sing terakhir niki nek gelem maca tegese ndonga mari sembayang ping 3 insyaallah putra wayah panjenengan dijamin karo Gusti Allah ila yaumil qiyamah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf sekaligus nyuwun pamit. Al-afwa minkum wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.